Petruk lan jetem mentruk sangu kaca barang. Apa ya? Oh, the shooting. Ya ya ya. Pada nekani ngisep sari sarining kembang melati yo berdansa mulia mati sore rambute abang ditato alisi yo pantas yen nganggo rok sadengkul cewek gaul ngingsor dhuwur yo pancen gaul yen lumaku bokonge mentul mentul sapa wonge sing ora slegukan bokong bodine koyo dandang sing gandeng tumpakane sepeda motor lanang cewek gaul ayune sande sanglem bodine koyo dandang tumpah
jos tung kentak kentung, tung kentak kentung, tung kentak kentung.